Lur, ana kabar apik iki. Pak Menteri Purbaya lho baru merilis aturan nek gaji di bawah 10 juta kuwi tidak kena pajak, ora usah bayar pajak. Kowe sing do seneng no. Lah gaji sing di atas 10 juta ke atas iki lho kuwi jarang-jarang. Kebanyakan yo under 10 juta, under 5 juta yo seneng no. Lah sing senep, sing sedih kuwi yo para-para pelaku usaha UMKM kaya warung, restoran, kafe ngono kuwi yo sedih lho. Lah piye? Lah mosok lho omset lho ya. Itu di atas 7.500.000 kuwi kena pajak daerah iki. Walaupun pajaknya kuwi dibebanke saka pembeli. Yo abot banget no, berat no. Lah emange nek ditambahi pajak pembeli kuwi emange regane ora mundhak. Daya beline ya saya sudo to. Ya sing cumleng ya kaya ngene iki, pelaku usaha ngene iki aku lho wis ngrasake dikenekke pajak ya wis meh 2 taun iki. Lah angger omset misale 10 juta kuwi kenek 10% sak juta iki. Lah ora ngeri kuwi. Lah emange omset 10 juta iki bathi kabeh. Apa ora bayar karyawan, ora bayar bahan baku, listrik, wifi, banyu ledeng. Lah karek bersihe piro? Nek bersihe 30% 3 juta terus jek kenek pajak sak juta ya ora ya mrongos to lur. Mbok yo dipikir, maksudnya gawe aturane yo mbok dipikir misale omset 100 juta ngono kena pajak 10% ngono oke lah. Lah wong sok 7,5 juta kok kena pajak 10%, 750.000. Budrek no. Wis mbuh lah. Mbok dilaporke karo Pak Purbaya kono, mbok kon ngubah aturane lur ben kene sebagai pelaku usaha kecil yo ben ngrasake happy, raketan pisan-pisan ngono lho. Wis ngono ya keluh kesahe iki ra nganggo lucu-lucuan. Oke.